Artisnya enggak Bapak-bapak sedaya ingkang nyuwati hormati. Ingkang nangka kalih Reo sudah berbidadari monggo silakan mobil dan bersiap dulu belo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo salam Reo berbidadari terus. Go, go,
Foto dulu, foto dulu. Ora bakal lali bubuk kae kepatrito ngayang wengi nganti kakak rino cadetan sajroning ati datang lumpur saya merahati iya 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 dadi garwa marga lereng ning gubuk asmara hae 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 ning gubuk asmara hae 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 ayo ayo yo yo hae hae
Betul.
Asik, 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 asik.
Semangat
Ayo. As. Aus. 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 Maju, Bos. Yo. As. Jaraku mati. Ditambani mati mari. Dumimu iki didoni. Dumimu didoni. Ayo. Lah kepiye ditambani lho jaramu tas sembur piye? Sembur. Sembur apa piye lho? Sembur. Asik, usia. Asik. Ditambani. Ya mari.
Mandek kucuk-kucuk iki. Wis anyang-anyangen.